Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya 2R. Alhamdulillah pemirsa ini gede ini. Dan MCU ini gede. Alhamdulillah pemirsa ini jajal lamar nih Gresik kok alhamdulillah langsung pirang dino ya kayak lamar ya enak 1 minggu ya kok wis panggilan terus dikon MCU iki enak ning Rumah Sakit Petrokimia Gresik iki pemirsa. Nah aku dia mau iki pedan ke omah iki jam 5 sampai tekan kene jam 8. Soalnya leren-leren pemirsa. Alhamdulillah pemirsa ini bulannya lolos MCU ini ben bisa ndang kerja kon poso. Terus pemirsa bulannya ya pemirsa muka-muka MCU ini orang enak kendala soalnya dicek di kafe pemirsa kesehatannya. Mulai dari tes darah, urin, paru-paru, telinga, dicek di kafe pemirsa sampai paru-paru dirongsen bareng. Karo treadmill bareng pemirsa. Treadmill 5 menit. Nah ini karek nunggu cek darah pemirsa. Karek nunggu cek darah. Cek darah pertama mau kan poso. Video sebut kayak salam dong. Sing video sing salam. Tapi rumah itu Apa? Lanjut gak usah disalam. kayak salam lagi mau keluar motornya. Sedih udah mari udah. Oh. Lagi ngonten pemirsa ini kayak Nggak masuk angin. ini motor lewat. Ngonten ini ki mumpung adik Rea bubuk. Ya kayak terus. Adik Rea ini bubuk adik iso ngonten. Pasukan itu tekannya lo mbak. Bares. Ini lo mbak. Aku kira tuh orang kudu nak. Tapi lo Aku kira tuh luar. Aduh, langsung. Iya ya betul lah. Aku kira tuh luar. Aku ki gambar gua tuh luar. Iya, luar negeri. Dengan video aja luar. Luar negeri. Luar. Taiwan. Taiwan. Cina. Cina. Heeh. Bantalan sing dhuwur ya ben penak ya. Ke gambar gua tuh kono. Iya. Nggih. Baras bisa. Sampean kondi? Kondi. Atis koma. Seger beratus. Jinggo oleh ben penak. Gak apa-apa wis. Sian poso terus diikat tau sama. Kuat banget iki beres poso, traweh, sholat iki. Angger Yo, Mendi. kowe mesti mrene ngei panganan. Mak ini gede. Mak ini. Bu. Sing Ya gak tau ndelok ulang pari. Pani tikus. Lah kaya ndadi dino wayahe. So, delok tas ga. Pak Fitri kowe. Pak Sibuk. Fitri kowe Pak Lah kaya pantika saya bermain kaya Urung anu, urung apa? Urung ijo, urung kuning. urung kuning. aku juga. Ijek rondo ijo. Iya, gambar kuwi ra tok. Betul ada. Ya pemirsa iki anu pemirsa apa nek Kowe nek buk piye lah? Jungo. keterak anu masuk angin pemirsa. Heeh, Mas Yudi iki lagi masuk angin pemirsa Pak bilang. Kongresen aku mulai Enggak kena buk. medikal itu terus kudanan pemirsa wis leren ojo awon tadi suwi. Gak hujan-hujan. Gowo tapi dhuwur itu. Tapi yang ini banter. Bermedikal kuwi mulai udanan sampai
Mulai pucuk ngono lho Dik, ketane Lamongan ge. Sampai teko Bojonegoro. Kulone Babat. Berno. Biasa Ya, nanti pemirsa, maka besok ya jam 6 tekan setengah 6 teko kono awan, terus sore iki balik mulih iki udanan. Yo wis kesel awake udanan masuk angin. Sadurunge yo wis patuke. Iya, sadurunge wis Patene yo wis rondo anu. tambah mriyang. Dikon priksa karo pake kok mau mangkat. Yo wis kok ngecek. Takon tuku obat para sini. Iya, anake wis ora nyedak anake pemirsa iki. Gak nyedak sih. Orang nyedak berarti semuanya turu kene aku. Heeh, betul nih Jadi gampang anu Dik. Kok miring Dik? Gampang nek cah cilik gampang ketularan Dik. Jadi aku gak nili anakku belas Dik Bu. Jadi ini. Kok miring nih Dik? Ngene. Jadi ini Dik ngira wonten belas Dik. Wes gak Teko ngoten. langsung turu lah. Teko bengi Dik. Turune anake yo krasa nek pakne loro yo bengi melek ae. Masa Dik? Kayak iki. Hah, melek nangis rek. Jadi mae parani terus nanti turun Tak tokokno obat para pusing wis rondo penak. Yo Turunnya benar. nek obat para pusing iki kok turunnya panas. Itu juga ada sampai. 100 kan. Fitur marah. Kan cocok-cocok. Jutere usume kok ya kemarin wis krasa awak gak penak ijek tak budal medical Inggrisnya. Jadi ini mulai udanan langsung Lho isu lho trimo ngombe susu tok dari mak orang mangan terus sarapan. Itu jelas. Bisa gak poso soalnya enek Itu kan pengambilan darah Dik. Perjalanan yang aduh. Medikal itu butuh apa? Apa sih biasanya? Puasa Jangan dia jalan buka ya. puasa. Dia jaga dia juga. Ya kayak juga tugas dari apa yang Kita orang pemirsa iki enek mengira. Lah ini lagi mengira juga dengar. enek ibuke Masno dolan rene. Sesuk ada tuh. Enek besane Masno, besane Deyat. Wong ringin tunggal kayak mantune tuh ning kono. Kok dia teh enek grit-grit iki, Dik? Gak apa-apa. Yang penting gak mandi. Karo Mbak Rika karo ngeplanak ini jero iki. Jadi gabus sih tak itu. Aku mau syuting orang enggak. Buatan apa? Gak apa, Dik? Anak mobil gabus terus tak tekno. Iya. Anak kumpul. Lo yang tiga apa ya? Pak bel gabus bel pindah dia entek. Gabus sih Kamu udah pindah ya? entek terus kok gue dokter yo. Kayak misalnya sik sembuh ini. Aku nang yang putih nek terus tok. Antibiotik. Perjalanan Ini kamu cocok gak lu? mau cocok nanti kita umum Tadi enggak apa-apa. Tak kuden. Enak ora? Anu nih. tidak apa Titipan yang sana. Tuan biasa. Contohnya enggak? Nah, enak ora kuden apa? apa coba tapi kalau warungnya ya ini saya Maksudnya, kena nek kalau tak tokokno ae sampe ini ade pot tak tokokne ning apotek. Cek nyeri pemirsa kadang. yo jelas ya cari Apa nek beradem bertenan itu mesti nyeri Dik. Biasanya Kroso kalau adem. operasi kroso. Nek adem bisa iki wis ora kok penak wis aku. ya nek wis mlaku ya wis ket ijen ya Penak banget ya. Gak karo rumah sakit ya wis mlaku ya tapi yo nek sing cemute yo kadang kroso kadang ora kakek bola yo kroso Kamu enggak sini. Saya kurang dengar. nek ora berani harus tinggi berarti. tidak berani
ambek to. Tadi tuh Semeneng Eca ditulani Jo Eca. Pania. sore tak aneh. Mbok, anu si mana omah ta, Mbok? Mbok ya ndak apa namanya. Name ya Pak Tangas. Ini udah disik-isik ya. Lah aku ayo lah karena aku tak melok kangen sipang. Iki kambine Mbak Indah kan. Kambing kocak khas Padang. Tapi yang kulit kuireng. Kang. Jero dhewe tuwana. Ngene pe. Juares. Juju, anake Antara Ju. sponsor waduk iki. Juares kuwi lho kulon. Anak Sekarang ini Dik. Ju. Iya. Sing guri dhe sing tuwana nek kae. Iki ora ya. Bayi ayo delok. Bayi. Bandare Operasi marahin lan dolar rene. Ya, mungkin jampet dadi ngene karo jumlahne Kak. Nek bayi biasa teman ya bayi banding kono bang operasi ya tak rumate dhewe ngono sing ngene. Sopo lho? Ayu. Oh, pulang. Iya, anak. Kak operasi kenapa enggak? Enggak ora, aku belum cerita anak operasi ini. Operasi. Oh, ayo. Bisa. Tapi ini aku ini enggak itu. Tinggal coba kan juga. Poso-poso banyak. Iya, Ayo kalau ini kan. Ya. Tok lah ya. Senorna sudah situ pas. Iya, kayak orang kucing kok. Yo, mau aku ora butuh masuk pen. Ini. Iya deh. Yo. Gede ya. Lihat, omongnya ingin tunggal pemirsa. Pengen tunggal itu. Kempet. Aku juga arti perjalanan itu. Ya. Sampai ngono balik dadi ya. Ini ada orang. Di sana ya orang-orang. Tanya juga. Kayak pemangkat cilik bayi pemirsa. Arep dulu bayi pemirsa makanya. Lahiran. Nah ini sistemnya anu. Pirang-pirang tukuan dulu. Niki modele nek ana bayi lahiran iku mesti do koyo buahan ngono kaya pemirsa. Diet kok ditonton diet yo. Aku nanya lu diet tok kayak diet. Ya nek saiki mbah to nyeluk. Iya mbak. Ini anu pemirsa, ibu wis standar ya, ibu Pak Suparno. Orang tuane Mbak Siti. Siapa nih dia Rene? Enggak rohi aku malah wis turu. Wis leben kabeh kan iki. Wis lama sore turu dia. Padha turu kok. Iki lho kok turu jengaren aku rene kok. Aku cek benak bu. Ibuke Mas Noi kuatik banget Ya. ya. Omae ringin tunggal. Ringin tunggal, ate iso diarani kempet tapi ringin tunggal iki piye lek? Ringin tunggal kae Pak Munir kae sing ngekeki gandengan ringin tunggal kempet ringin tunggal kuwi. Nah, terus asline yo kempet. Kempet asline. Terus ringin tunggal ya Pak Munir jenate. Oh, cara mau digaekno sing Yo ringin ringin tunggal. tunggal kempet. Makanya enek sing cah-cahan iki biasanya enek sing takok. Kok ringin tunggal ambek kempet iki? Ringin tunggal sing ndi kempet? Ya, kuwi lho. Ya kuwi awon. Awar menapa padha mawon. Satu wae. Tapi nek ning Sak kakak apa yo ya ringin kuwi tunggal. ringin tunggal kempet. Oh, ringin tunggal kempet. Oh. Yo ora gede cilik. Itu sama Bisa ringin tunggal cilik. Cik dikator. gede kabeh. Kudu kurang-kurang bisa ora ngono kok sak desa kok. Lagi gurune wi anu Dik, gurune lurahe wi anake lurahe wi guruku sekolah gitu. Kulina, ya kenal dia. Yo, anak Pak Lurah. Kok dia sih agak nang jadi ora nang kantor yo, ora pindah.
Ambek Bu Kotimah kan. Khotimah ki anake kuwi, anake Kasiah karo Jonjo. Sing duwe anu iki apa? Dadi kamu tuh. Oh, ketika itu. Mulai dhisik kok Mangan ngene. Oh, iya, iya. Nang iku. Ceritanya itu kon dindi pemirsa ya. Prawahi kok nae panggite ya aja ono-ono panggite. Koringan Iku aku dinek karo. Oh, Mriki sing ngeterke sinten? Diparani maksud. Maksud rono aku melok. Bin sering tuh aku melok rono dik. Cilik aku melok Masno ngamplok ning grilir. Ning ngene Dayat iki. Becek. Nek apa tekan ngono iki apa melok? Dolan Mas. Yo, akeh jambu aku dipin seneng jambu dek. Mek ning ngene pinggir. Ngarep omah apa jambu cilik-cilik kuwi, Jambu air. Rono mek jambu jambu krikel. Pikir. Cilik-cilik kuwi kok. sering dijak dolan Masno. Wete Angger ngene arep kepet iki aku ngamplok ning grilir langsung. Berarti nek cilikmu cedek karo Mas Mo ya? Iya. Iya. Jadi pas aku pertama ning kene lagi mulai ke rumah sakit iki diliki ibu Mas Mo iki kaget iki wong Arab kondine. Ngerti. Kok saya kepiri wong Arab iki tak kira yo keturunan Arab oleh. Kira-kira mancung-mancung. Ternyata ibu Mas Mo. wis tuwa Iya, lho. Masno. Itu namanya nyeluk Dayat saiki Mbah Yat jen. Mbah Dok lah, Dok Yap. Dayat. Nyelok yang Fotone wis piro, Dik? Loro. Telu, tuku langsung ya aku wong semono aku buyut. Terak watuk dhewe. Tomat juga. Wis tak ubati. Kawane mung sampai tidak ae. Karena aku piye keadaane wis penak. Ndiki arep diperiksa aja nih karo Pak. Wis tak pokoke Wong obat iki ya. piye yo nek mesin kabeh teh. Gak ada. Seblok kono ning kono. Seblok kene ning Jam kedirian. pagi pemirsa. Dokter. Songo mulai 10 mulai jam 11 mulai Iya, Bang, ya? Gini, Iya. jam 11 sampai jam 12 itu mulai terus. Nangis terusan. Ora desa tak Kali ngerti jam 3. Sak jam. Aku gak ro ide. Sampai ngaruh bawa gak nih. Ambil maknya aku. Nang kono yo rong doi. Subuh lagi Mampu balan tak awak rasane ya. Iya. Pandi. Kata drei iki macam Ndi ya. Angger balan kok awak kok rasane kok yo. Lah pun sore apa yang ngasar ke mau wani aku sowane aku tak merganyu. Iki pas ora ketok ya. Golek maju. Ora usah ndak maju wonge ngulon. Dik mung gak ngonten ya awak ndingi. Awak kering rasa. Wonge aku ngonteni yo seneng-seneng ae, tapi nak mati juga kok kayak tote ngono. Oh iya. Yo, Tapi gak ngonten nyaro ide di WA. ndek anake. Gak ngonten kenapa? Juga ketika ketut kena apa ngono. Nah, wonge nak kadang ya wangen nama kebukotan aja yo kowe. Nah, Artis piye wong tua-tua dadi konten aku. kok mengget rene. Syuting marakno rene kok. Iki. Karo pisane. Ora semangat wong semangat bangun piye. Kok ana wong tuku ngrenyi ya. Kok Berarti iki turu pemirsa. Nek turu. Biasanya turu kene terus. Yang jero biasanya. Kok bantal di wong turu. Setan. Tak mikir terus tangi tak kayak bantal mau. wis aku enak lah. Aku mbok mau ki orang priang aja apa cuacane kok ngene. Matane tuh gak penak iki Iya, pemirsa. misalnya kok gak penak, kok sae koyo dingin terus. Anaknya aman deh. Adem. Oh, kabeh nang apa? Gak penak. Mau langsung kok kene lagi ngulang kok. Ini Mau kondelok ini. Wih, aku gak ngonten ayo ning kayangan aku yo aku. Jangan Aku duit. sekalian Mas Juni. Pastinya yang kalian bisa menjadi. Maju wis. Wis mulai oke yo lagi ulun. Mulai nanti rasa langsung terus. Kerja nanti.
mari kerjanya ya Dik, mendadak kadang. Enek pesenan koral apa. Iki supir dokter pemirsa anak iki, anake. Sing ngasem lho Dik roh Mas. Dia kan untuk Tau tak jak sok nek wis betul. terus kan ya. Betul wis oleh nguyur marang. Terus 8 toh. Nanti Yo. 8 kok Betul Selamanya cuma anu mulai yo sok nak nak wis pondek. berbayi telu lah. Iya. Buyur-buyur metu-metu sebab pupune ketok. Ki. telung beton masalah anu dolan luar ya telung beton Lani bejo. Lani telung ciron. dolan nonton iku pas Telung ya monggo sak wanci Kalau mobil gak apa-apa ya, Mak? Terus Kalau lapan. enak Mobil gak apa-apa. Mobil kok apa berarti? Nah, berselapano ya ora apa-apa dolan nek pengen dolan. Pengen Motoran Dik, tak ngajak Ono. maju. Motoran orang itu iya. masuk anak Angin nih lho cuacane iki cake ya nduk. Gak penak nih kok awakku ngene iki rasane kadang glinting ngene kok. anggo mobil ya oleh to Sebenarnya sih di mana di nanti ki. berarti bodos kayak Mantu to wedok, wedok to makan. kan Selapan lagi selapan. saya telung dino selapane Ya sih kayak bayi nek di wedok. di anu titik lah ditahan titik ben ayo roh anu yo berarti pas bodo pas rusak anake gak iso ngene Masa itu bayi aja kalau itu. ora sik Ya wis pemirsa ya wis dobreng iki. Ada pesan ambil siram. Wes, coba nak Ya wis pemirsa ya terima kasih yang wis meningali channelnya Rika Rudi sepurane ini orang nonton blas. Awake flu pemirsa iki Barko besek berpung gresik mulai kudanan flu. Ya wis wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.